simpen kandas lubas wirakane angkam nabi kang pindo sari hoe hoe dasarayu kasih kanyo tan lo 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 sepat matu ora serontok tak kadek malah kuyu kunci wandi tapi mau kamu putra dewa budaya jaranane wong happy supre wong happy coy. Hae, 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 foto senyum masa. Hae, lo lo lo, lo lo lo, lo lo lo, lo lo lo.
kesimpir kandas luwes wiragane aklam labi sajat sing sat rasa sakati utono dasar ayu tak segat nyotan kutiwa tak cakati aduh mesam sebab matu ora kutiwande kape mau amok iki pede pede budaya darane wong happy asik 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 karya sesarengan putra dewa budaya pede nih bos gayeng era kaya dina iki dan ora lama monggo dek mareta aku
bareng diterakake mas. Bye.
aku kelingan ku bokai biar tak goler neng tak kebak tulisan warna apa tondoi seprawa
Terima kasih.